Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatu wa jamannya Abdurrahman bin Auf niku ngicipi. Mulo nalika Gusti oleh maring loro iso nulak sampean. Ora kae. Iki yo disantet, disantet menyenjar. Gusti Allah ngersake lantaran wong mau. Aja kemlungkung sampean pinter ngaji, aja kemlungkung sampean ngalim, aja kemlungkung sampean iso sholat, aja kemlungkung sampean iso poso. Aja kemlungkung kemlungkung menawa iso niku. Kula nalika maksiat istighfaro, nalika tongat sampang iso delok peparingi Gusti Allah, nalika sampang dibalar Gusti Allah sampang sobar, nalika sampang oleh kebiakan kenikmatan sampang syukur, sampang maksiat istighfar tobat mati suwarga.